Terus niki niru adatipun Quran, inna wa ta'ala khina dzakara sholihin mesti nyebut aba'ahum wa ajdadahum. Terus Allah ketika menyebut orang itu baik pasti menyebut leluhurnya. Gini ku tenggene ayat ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin, disebut pertama diantaranipun min dzurriyyati Adam. Wong soleh ku pantes, wong mbah-mbah iku nabi. Dados sampai anak sing bapake ora kiai, mbahe ora kiai langsung muni putune Nabi Adam alaihis salam. Nggih keren jenengan wong putune Nabi Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh. Mergi sakwise tiang-tiang niku kafir, niku riyen nate dintekno. Terus sing tersisa niku tiang sing nderek Safinatun Nuh. Sebab niku Bani Adam sakwise periode niku disebut dzurriyyataman hamalna ma'a Nuh. Dados kula jenengan niki meloke generasi dzurriyyataman hamalna ma'a Nuh. Sebab niku teng Quran niku istilah kita niku kalih tok menyangkut dzurriyyah, siji Bani Adam, nomor kalih dzurriyyataman hamalna ma'a Nuh. Mulane kula yakin, hakul yakin, mboten niat sombong, tapi kula sebut nak Gus Muham niku bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdil Manan niku mboten nggo gagah-gagahan, tapi ana kesolehan ngeten iki barokah leluhur. Terus nggih Gus Muham ora iso engkek, wong saleh ngene iki ya mergo dongane mbah-mbahe. Kaya kula misale jare wong akeh alim ya ora iso engkek, ya dongane mbah-mbahe. Terus malah nak alim disalahno wong akeh. Terus kaya kula Gus Muham niku lara kabeh, alim dianggap biasa, ora alim disalahno wong akeh. Bae alim kok putune goblok. Nah, alim dianggap biasa, ancen mbah-mbahe wis alim. Dadi enak sing ra anake kiai. Ora anake kiai, bapake ra iso maca Arab, anake maca kulhu wis pinter. Kene iso maca Jalalain jek goblok mergo mbahe iso ngarang kitab. Enak pundi anake kiai mbek anake wong goblok nih? Enak anake tiyang napa? Goblok. Duwe kemajuan sithik wis luwih pinter timbang bapake. Nah, kados kula Gus Muham ribet, apal Quran jare rong alim, ngalim jare rong wali. Wali jare rong kutub, ribet. Terakhir ge almarhum niku pun niku ampun niku entek niku pangkate niku. Ribet. Mulane riyen wonten cerita niki teng kitab Al Fawaid Al Mukhtarah. Wonten kitab Manaqibus Sadat Al Alawiyin. Niku diwaos. Kabeh dzurriyyah iku meneng mawon. Mergi kepengen niru mbah-mbahe. Ana wong desa iku senenge ra karuan. Ditakoki, "Kenapa kowe wong seneng?" Mergo iku ora mbahku. Lah, kena apa nak mbahmu? Ribet mari kon niru. Dadi baru kae ra mbahe iku tenang gak. Terus Allah damel tiang-tiang soleh niku mesti nyebut mbah-mbahe. Nembe teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Lah niki sing ketok zaman akhir. Bapak ini ora iso maca Quran, anake saged hafid hafidh. Kula gadah cerita kathah. Anak-anak derek TPQ niku poso digendong bapake. Bapake ra poso. Gara-gara gendong anake TPQ poso niku sesuai bapake poso. Lha niku bapake di anake diwisuda, bapake maca Qur'ane nyekel Qur'ane ora ta. Mergo teng umat Nabi niku sedanten mungkin wa mimman hadaina wajtabaina. Sinten mawon berhak angsal hidayah, berhak gadah zuriatan thayyibah, siapapun dia. Tapi tetap Allah niku prioritasno tiang-tiang sing gadah leluhur soleh. Mergi pengorbanannya nggih besar. Kula bolak-balik cerita, mbah-mbah kula niku tuan tanah, didamel masjid, madrasah, kayak kados mriki Mbah Taslim, Gus Muhammad didamel pondok. Iku kula riyen nate ngontrak teng Jogja, nate kos. Mbah-mbah tuan tanah, anak putune kos. Mergo mbah-mbah soleh akhirnya diwakofno pondok masjid. Kadang anak putune ya ora duwe tanah. Jadi anak wong soleh ku ya repot. Kadang rapati diulang, anak wong diulang. Anake dibarno. Mergo anake rapati ngandel, nak wong liya ngandel. Pokoke ribet dadi anak wong soleh. Ribet. Justru niku Allah ngregani. Sebab niku angger Allah nyebut tiang soleh niku mesti nyebut mbah-mbah. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin, disebut min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna. Ma'ana. Terus wa min dzurriyyati Ibrahima wa Israila. Nembe kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Sebab niku alime Kiai Mahfud niku nggih mboten lepas saking jasane abahe, jasane mbahe. Kalau sering diceritani Mbah Maimun dan itu mudawan, mudawan itu dibukukan termasuk teng Al Azhar, teng kedutaan Indonesia di Mesir. Awwalu man talaqqal ilma minas Sayyid Murtado Az-Zabidi sahibil Ithaf min ahli Jawa niku Ki Abdul Manan. Terus wong Indonesia ijek ana sing ijek percaya wit gede, ijek percaya watu gede iku Mbah Abdul Manan wis ngaji Syarahe Ihya. Jadi Mbah Abdul Manan pun ngaji Syarahe Ihya. Sampeyan Ihya ora tau ngaji, cara ngaji paling ra khatam. Umpama khatam ya ora paham. Umpama paham niate tabarruk. Pokoke ngaji Ihya berkahi kok uripe gampang. Pokoke wau bener ceritane Gus Wahab. Kadang-kadang wong deres iku yo ben laris semaan yo ribet. Ikhlas yo ribet. Niku pun sinau Syarahe Ihya. Jadi mulazim ketika Said Zabidi ngarang Ithaf. Niku sing nderekno Mbah Abdul Manan. Kula nate ziarah teng Termas. Dados kecakapan dzurriyah niku mboten lepas keng mbah-mbah. Sebab Allah Taala ketika cerita Nabi Ibrahim alaihissalam niku sing diceritakno donga Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik. Ya Allah, umur saya ini terbatas, saya pasti suatu saat meninggal. Lalu kalau saya meninggal ini yang dakwah siapa, yang nyai siapa? Maka saya minta harus ada rasul yang setelah saya. Akhirnya diijabahi Allah Subhanahu wa taala, tidak ada nabi setelah Ibrahim alaihissalam illa min dzurriyyatih, kecuali dari turunan Ibrahim alaihissalam. Tentu wa a'lahum wa afdaluhum Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Ibrahim dawuh, Nabi Muhammad dawuh, ana dakwatu Ibrahim. Aku iso ngene iki iku berkah dongane Nabi sinten? Ibrahim. Terus mboten enten. Oh nggih. Mboten enten nabi, mboten enten tiyang soleh kecuali wonten intisab teng Ibrahim alaihis salam. Terus niki penting kula terangaken kersane ngertos kenapa redaksi tiang-tiang soleh niku disebut min dzurriyyati Adam, min dzurriyyat wa min apa min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anuh wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila, nembe kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Nggih, siang-tiang umum ya kudu ikhlas. Tanah wis diwakofno kiyaine, terus kiyaine ngalim siap mulang. Terus wong awam lari teko nggawa anake mondok. Nak anake pinter ya ngelem kiyaine, nak ora ya ngritik, pokoke penak dadi wong awam. Nak anake pinter ya wis mok muni matur nuwun mbek kiyaine, nak goblok ya jute sak pasrahno kiai kok tetep goblok. Dadi kiai ku ya lara. Dadi lara-larane wong ku kiai. Dadi nak pinter ya wis dianggap wajar, pancen kiai kok ora pinter. Kon minter anake wong. Sing bapake goblok, mbahe goblok. Cara teori nak gene goblok ya rata-rata anake goblok. Minter wong sing gene goblok nak ora wong keramat mboten saged. Ribet. Tapi niku senine dadi kiai. Mulane kula suwun khatimin khatimat mengke kula waosaken kitab Tabaruk Mbah Syekh Mahfud. Di antara kenangan kula ngaji Syekh Mahfud, ngaos kitab-kitabipun. Niku beliau itu nggak pernah nggak nyebut gurunya, namanya Said Abi Bakar Syatho. Teng dokumen-dokumen mudawan, saya ulang lagi mudawan, tidak cerita dari mulut ke mulut. Beliau mulazim Said Abi Bakar Syatho niku mulai umur 15 tahun ngantos 25 tahun. Niku sing teng dokumen mudawan. Niku mawon setelah pinter saking Mbah Soleh Darat. Iso mbok bayangno anak umur 15 sampai 25 posisi pun pinter. Dados mboten sangka alif ba, posisi wis pinter. Sehingga kula mbuktekno piyambak setiap maos kitab Syekh Mahfud niku nganti ra roh bedane mbek kitab I'anatut Thalibin, saking miripnya gaya uslubnya, gaya bahasanya, gaya istidlalnya, gaya hampir semua gayanya itu plek gayane Sayyid Abi Bakar Syatho, Muhammad Abi Bakar Syatho. Mergi nasab ilmu niku sak dhuwure nasab bin nasab. Mergi. Terbentuk. Terus lan dawuhe Mbah Mun, ora ana wong Jawa sing alim zaman iku koyo Syekh Mahfud. Ketika Alfiatus Sirahnya Imam Suyuti nerangno kitab kaidah hadis tapi ngangge nadzoman. Niku mboten enten sing nyarai. Pertama sing nyarai tiyang Jawa niku Syekh Mahfud. Kula sering diulang Mbah Mun kitab niki. Nggih pun ruwete ra karuan. Tapi barokah kasyaf. Dados tiyang nak pun darajatul alimiyah, pun alim banget, niku mesti ngalami kasyaf. Dados sak umur kula, Gus Muham, iku pancen rong wayahe kasyaf. Dadi wong pinter wis tuwek. Dados sak cerdas-cerdase wong umur 25, 30, 40 iku rong pinter banget. Mungkin nak pun 40, 50 ke atas niku nanti akan ngalami kasyaf. Mergo nak kasyaf saiki kok ribet. Jek seneng dhuwit, seneng macam-macam, terus kasyaf saiki ribet. Kalau tak cerita sekedhik, kalau nanti diceritani Gus Ma'ruf, Gus Ma'ruf adikipun Mbah Maimun. Niku terakhir kasyafe Syekh Mahfud niku nate khatam Quran lahdzatan. Gini ku Quran sing teng Loh Mahfud. Dados mbak-mbak, kang-kang sing khatam Quran niku kathah cerita teng kitab-kitab niki, wonten tiyang nu sedina khatam empat kali. Ada yang satu hari khatam 4000, itu di luar nalar. Itu yang disebut ngalami thoyyul waqti. Thoyyul waqti itu orang sudah bebas ruang dan waktu. Ini sing disebut thoyyul apa? Waqti. Ya ibaratnya tenah, riyen jenengan bayangno nulis sak lempir ya suwi. Nulis sak kuras ya suwi. Dulu kita nggak kebayang ada teknologi yang bernama fotokopi. Suatu saat fotokopi jek kalah cepet kalian HP, kalian. Nah, kira-kira seperti itulah orang yang sudah ngalami seperti itu tuh ngalami thoyyul apa? Waqti. Yang dulu orang bayangkan nulis ya dari atas ke bawah terus lama sekali. Lama-lama fotokopi sret ngoten dadi. Ya kira-kira seperti itulah cara analogi niku terakhir sing dialami Syekh Mahfud niku ngalami napa, thoyyul waqti, ngaos Quran. Nah, niku kula matur Gus Muham, sebetulnya Syekh Mahfud itu gada naskah kathah tentang Qiraah Sab'ah. Kebetulan yang ma'ruf teng Indonesia niku beliau Al-Faqih Al-Usuli, ahli fikih dan ahli usul fikih. Karena kebetulan juga sing nerusaken beberapa kitab usul fikih niku gadah pondok-pondok ageng. Kados Sarang, Lirboyo, Kajen niku sing nekuni usul fikih. Mergi wau Gus Muhammad cerita teng mriki nek ape diurip-urip kitab nurian Raden Muhammad ora pati angsal. Tapi dados kula gadah naskahipun Mbah Zubair niku saking Kiai Fakih Maskumambang. Niku teng mriku kathah tulisane Syekh Mahfud. Dados zaman naskahipun Syekh Mahfud niku ditulis Mbah Sahal, dados Thariqatul Husul niku tesih sinau Nailul Ma'mul, tesih binuskhatin khattiyah ghairi matbu'ah. Teng mukadimah niku disebut binuskhatin khattiyah ghairi matbu'ah, sing gadahanipun mbahipun Lek Koyum, gadahipun Mbah Khalil. Terus niki wau nggih beliau gadah tamu keluarga Syekh Amir, nggih gadah makhtutat kathah ketika Syekh Amir ngaos Mbah Mahfud Termas, Kiai Amir, Kiai Pekalongan. Terus niki kula cerita ben jenengan ngertos bilih intisab bil ilmi niku kudu disebut. Mergi Allah angger cerita wong soleh niku mesti cerita mbah-mbahe, cerita gurune. Nabi Musa sing pintere ngoten nggih kan ngaji Nabi Khidir. Ketika Nabi Yusuf pun pintere ngoten, istilahna awake ya wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Mboten mentang-mentang dadi nabi terus aku diwarai Jibril, aku ketemu Allah. Mboten, tetep cerita wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Anut bapak-bapak. Sehingga wong niku mboten sombong terus. Mulane teng ilmu tasawuf niku wonten cerita ngeten. Muga-muga cerita iki bodoni, tapi ya muga-muga ora. Bapak kula nu sering cerita ngeten, ana wali papat. Tapi cerita niku wonten teng kitab. Nak tiang model rodok rasional rapati ngandel, tapi ora penting lah ngandeli wong ora penting, mboten penting. Ora ngandeli wong ora penting, ora penting. Wong nyebut Allah niku kadang niate iku ora pati bener. Misale kowe di rezeki kok sapa, kok Allah. Mergo mau ngakoni jasane manusa. Sebab niku riyen Kanjeng Nabi ngancam man lam yasykurin nas lam yasykurillah. Wong sing gak gelem matur nuwun mbek wong iku hakikate ora matur nuwun ambek Allah Subhanahu. wa taala. Muni pinter apal Quran mergo kersane Allah. Wis suwe tak kersane Allah, mergo mau ngakoni gurune. Mau ngakoni jasane wong tuane sing biayai, itu bahaya. Sehingga para nabi itu nak ngendikan itu wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Nabi Yusuf loh nih, pun nabi itu kan definisinya kan orang yang mendapat ilham atau wahyu atau yang bisa komunikasi dengan Allah. Niku mawon ngendikane wattaba'tu millata napa? Abai. Disebut Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Pangeran niku nggih Rabbul Alamin. Wong roh kabeh nak pangeran, pangerane wong sak donya. Tapi Nabi Yakub nak istilahno pangeran niku putra-putrane nak istilahno ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abai. Padahal hakikatnya Allah ya pangerane wong sak donya, tapi disebut abai wa ilaha abai. Quran ya Qurane wong Islam sak donya. Tapi supaya kula niki asobiyah, Gus Muham asobiyah, iki Qurane Mbah Harir, iki Qurane Mbah Arwani, iki Qurane Mbah Muhammad, iki Qurane Mahfud. Sehingga tidak menjaga itu isin. Karena merasa itu miliknya. Sebab itu sampai nak dongo niku muni Robbi, duh pangeran ingsun. Sakjane donga iku ya rodok salah. Ya cara ana malaikat hasud, pangeran entok. Wong pangerane wong akeh mbok sebut napa? Robbi. Tapi misalnya sampean donga kok muni "He pangerane wong akeh." Bukan koyo ora melok duwe. Tapi alhamdulillah kok wong muni Robbi ku ya padha ora mikire, dadi sing protes ya ora ana, sing donga ya ora paham. Mulane kula bolak-balik matur, goblok ku barokah, mergo ora dadekno wong protes. Sajane muni Robbi ku ya rada nakalan. Duh pangeran, memangnya Tuhan kamu saja? Kan ndak. Tapi itu cara orang tamalluk, cara orang asobiyah, cara orang merasa memiliki. Makanya hadaddin yusamma dina abai wattaba'tu millata abai. Padahal millatul aba nggih niku millatul Islam, disebut millatullah, tapi disebut millatan apa? Terus kula suwun sing khatam ngrasa iki Qur'anku, iki Qur'ane Gus Muham, iki Qur'ane Ki Harir, Qur'ane Ki Muhammad, Ki Mahfud sampai ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam supaya merasa memiliki. Terus kula niku saking seneng kula teng turos. Kula niku mboten ketung sinau kitab Syekh Mahfud. Mergo Mbah Mun sering cerita Syekh Mahfud. Bahkan keluarga Termas banyak yang ngerti manakibnya Syekh Mahfud itu di antara sebabnya itu karena Mbah Mun sering ngendikan. Kenapa Mbah Mun sering ngendikan? Karena tadi ketika Syekh Mahfud terkenal ahli usul fikih itu di antara, saya tidak bilang hanya ya, di antara sing gadah atmosfer ilmu itu di Sarang karena ada lembaganya, ada sarananya, ada pelajarannya, sehingga usul fikih itu diajarkan di sana. Mulane kula akhirnya ya rodok pinter usul fikih, mergo ya baru kayak atmosfer. Nah, usul fikih ilmu sing barokah niki kangge kangkang mbak-mbak. Mergo sampean rodok bulet-bulet sithik iku dadi pinter. Di cara usul fikih Mbah Mahfud niki kula cerita Gus Muham. Sampean nak turu ya turu ngorok nih. Ini cara usul fikih iku ora kok turu, nak cara kiai khusuk, cara kiai khusuk santri turu, ora tau tahajud, ora tau witir. Niku kiai khusuk, ora pati ngaji usul fikih. Nak sing ngaji usul fikih gak ngono. Santriku top nak bengi turu. Lah tope ning ndi? Tarokal ma'asiya kullaha. Mergo pas turu ku ninggal maksiat semalaman. Nah, jadi jogeman ke darani turu iku bangkong, tapi apa tarokal ma'asi. Mboten ngandel, sampean delok mungkin teng kitab niki kula beto kitab. Dadi ada teorinya. Sebab itu turu dipuji Pangeran wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Termasuk ayat Allah kowe turu. Maksudnya turu sing dianalisis secara kaidah usul fikih ngene iku tarkul ma'asi. Wong dugem mergo ora turu ae. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong dangdutan ya mergo. Nah, turu barokah meninggalkan itu semua. Keren apa mboten? Keren. Mulane mbak-mbak kangkang nak kepengen keren turu. Nah, insya Allah bakdo niki Gus Muhammad pun mboten ngamuk nek ana santri turu turu. Insya Allah tapi. Tapi nggih ngoten mengke. Turu iku ya ninggal haram tapi ya ninggal wajib. Wong nganti ora dhuhur ya mergo turu. Wayahe blonjo nganti ora roh sing wedok blonjo mergo sing lanang. Tuh. Sehingga turu itu terus statusnya piye? Ya ana tarkul ma'asi, tapi ya ana tarkul wajibat. Tapi apapun itu, cara Mbah Mahfud itu harus dianalisis. Cara Mbah Mahfud itu ilmu. Kowe cocok ra cocok kudu mbok pelajari. Sehingga kowe wong turu itu terus ora pati mangkel. Sofyan Ats-Tsauri nak wonten maling turu, wayah subuh mboten digugah. Utawa preman ngono turu ora digugah. Mergo jare iki nak melek malah ganggu wong, saduk turu. Tapi iki rong subuh, ah, subuh hakku wa. Dekne ra salat, Pangeran gak apa-apa, tapi nak melek ribet. Niku usul fikih. Itu ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud, kemudian ma'ruf. Karena banyak yang meneruskan. Dados Mbah Sahal ngantos ngarang Thariqatul Hushul. Niku nggih ikrar teng karanganipun bahwa beliau bisa ngarang itu berdasar ngaji sama Mbah Zubair dan berdasar naskahipun Mbah Mahfud Nailul Ma'mul. Kula lami sekali ngaos usul fikih kalian Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal karena sepupune Mbah kula. Terus kula mbek Gus Muham niki cara sanad nggih bulet-buletan. Mergo riyen Mbah Soleh Darat nate ngaos teng buyut kula teng Damaran. Riyen Mbah Mahfud nate ngaos teng Mbah Soleh Darat. Mbah gurune Mbah Mahfud itu mbah gurune Mbah Zubair. Wis pokoke sanad teng Indonesia niku bulet. Bar iku terus besanan tambah bulet meneh. Teng mriki wonten sing angsal keluarga Sidogiri. Cek keluargane bojo kula, Cak Rum, wonten sing keluargane Mbah Zubair Gus Alawi, wonten sing keluarga Lirboyo, putranipun Gus Imam. Wis pokoke bulet lah, pokoke keluarga kiai iku bulet. Ya bulet nasabe, ya bulet elmune. Tapi ilmu bulet itu penting ya, wow. Kowe aja geman darani wong turu iku mok turu tok, tapi kudu mbok arani tarkul apa? Masih. Sehingga nak sampean darani ngono, maca ayat wa min ayatihi manamukum bilaili itu luar biasa. Mosok ayate Allah kok turu lho, turu iku tarkul ma'asi, top. Mulane dadi ayate Pangeran. Lah, nek sampean ra ngaji usul fikih ngene iki kok, Pangeran piye to, cerita ayat kok trimo turu. Lho, Ashabul Kahfi ku kramate iku mboten ndadekno gunung dadi emas, mboten. Kramate mergo iso turu suwi. Mulane nek ana kang turu suwi, anggape Ashabul Kahfi ngoten. Ashabul Kahfi ku keramat iku mergo turu 309 tahun. Mboten, iki mboten provokasi santri turu, mboten, iki cerita mawon, cerita ilmu, mboten, iki cerita ilmu. Mergo nak sing muji tahajud pun kathah, muji witir pun kathah. Muji wiridan pun kathah. Lah, sing muji turu kok ora ngono lah niku. Dadi ciri utama wong alim ku muji barang sing rong terkenal. Wau kados wau Gus Muhammad cerita duka, Gus Raden Muhammad kula damel madrasah kok mboten asal. Ciri utama wong alim urip-urip fardhu kifayah. Pondok kitab wis kathah, mungkin pondok usul fikih wong kathah, mriki nekuni apa? Memang ciri utama ilmu itu nekuni fardhu kifayah. Kula niku ngantos sakniki salat udah dadi makmum teng pondok kula. Umpama semua pondok iku kiyaine dadi makmum, kula dadi imam. Pokoknya gawe versi tandingan. Umpama anggere wong dadi imam, aku dadi makmum. Karena secara ilmu itu bahaya, kalau ulama kur itu bahaya. Mboten nanten ikhtilaful a'immah rahmah. Sama tak bedheki misalnya. Kalau semua kiai jadi imam, maka akan masuk definisi ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa fa ahsanuhum. Kalau zaman dulu ada urutannya fa aqdamuhum hijratan. Kalau kaidah ini dipakai, mau ngimami itu ada klasifikasi. Ayo, yang paling sepuh siapa? Maju. Setelah yang sepuh, jenengan saged maos Taqrib, saged maos Mu'in. Tuane entuk tapi afqahe jeblok. Nanti kok ketemu Habib Fauzi misalnya, kalah nasab karena beliau zuriyah Rasulullah. Wah, itu kan terus kualifikasinya kan ada nasab, ada umur, ada. Lah, mosok tiap apa sholat koyok pilihan presiden. Lho, terakhir tes-tesannya luwih ngeri neh. Wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan yang jika itu semuanya sama, maka yang menang yang mendapat konsensus, yang paling disenengi makmum. Terus paling meneh. Lha iku ape salat apa ape pilihan RT? Ya akhirnya kiai-kiai pokoknya imam itu pokoke shallu khalfa man qala la ilaha illallah, shallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sehingga kiai-kiai itu mesti, dawuhe Mbah Mun nggih ngoten, umpama kabeh pondok kok salat akhir waktu, aku salat awal waktu. Berhubung do salat awal waktu, aku akhir. Karena kalau semuanya awal waktu, pasti dikira syarat sahnya sholat tuh awal waktu. Baru kayak ono sing akhir waktu, orang tahu, oh, batas finishnya di sini. Niki ilmune Mbah Mahfud. Jabir bin Abdullah niku masyhur teng Bukhari. Ini cerita ini ada di Bukhari. Piyambake moro masjid itu jubahan nganggo imamah, dicoplok. Terus sholat karek sarong tok, sarong sitok diikatkan di عاقدا طرفيه على عاتقه, sarong sitok dicangklutno teng gulune. Terus sholat. Cara sakniki dibully mbek tabiin. انظروا إلى صاحب رسول الله, delok jarene sahabat salate model ngono. Terus jare Jabir bin Abdullah, "Aku jarak ben kowe roh. Nak standar aurat ya semok ngene iki tok, ما بين السرة إلى الركبة." Umpama mulai dhisik wong salat mesti jubahan, mesti dianggap syarat sah iku jubahan. Akhirnya nganggo hem ora sah, nganggo pakaian Banser gak sah. Satpam mboten. Tapi baru kayak Jabir wong ngerti batas minimal aurat. Itu ilmu Mbah Mahfud. Terus kalau bolak-balik cerita, dulu zaman Nabi sholat tawaf itu kabeh sahabat مشاة atau ماشين mlaku kabeh. Tapi Nabi malah numpak unta. Padahal الأجر بقدر التعب. Umpama Nabi kok derek melampah, akan dikira syarat sahnya tawaf itu harus jalan. Berhubung Nabi numpak unta, akhirnya diketahui, oh, sholat apa tawaf numpak unta itu boleh. Akhirnya kita punya fikih bagaimana tawaf dengan kursi roda, tawaf digendong. Lah, itu jenenge ilmu usul fikih. Harus ada tandingan. Fikih itu harus ada tandingan. Gak boleh fikih tunggal lah. Itu yang sering diceritakan Syekh Mahfud. اختلاف الأئمة رحمة. Beliau punya guru banyak. Dan beliau ya cerita khilaf-khilaf itu. Ya, saya ulang lagi, cerita khilaf-khilaf itu lah. Khilaf-khilaf itu diperuntukkan kangge napa? اختلاف الأئمة napa? رحمة. Karena nak boten nggih habis. Lah, itu ilmu usul fikih. Terus terakhir kalau cerita menyangkut urgensinya ilmu usul fikih. Ya, anggap mawon ini khataman Quran nggih khataman ilmu. Karena Quran tidak bisa lepas dari ilmu. Sampean kalau nggak ngerti usul fikih, itu kata sifat, sifat itu kang lho cara pondok. Itu apa? Nggih, sampean angen-angen mawon ben latihan iki hormat Syekh Mahfud. مررت بزيد المسكين misalnya atau العالم. Saya ketemu Zaid yang miskin. Kata miskin ini kenapa? Ini yang paling gampang ini contoh. Saya ketemu Zainab, terus الجميلة yang cantik. Itu kenapa ada kata yang? Mesti kemungkinannya gini, ada Zainab banyak, kebetulan di antara banyak itu ada yang jelek dan banyak yang jelek. Untuk membedakan dikatakan الجميلة yang cantik. Nah, kalau hanya ada satu Zainab di kampung itu, ada satu Zainab, nggak ada Zainab yang lain. Kamu bilang الجميلة itu للتلذذ. Pokoknya nyebut Jamilah agak muni ayu ku gak lego. Kayak wong nyebut Mbah Mun, Mbah Mun sing alim. Nak gak muni alim gak lego. Nyebut Mbak Arwani, nak gak muni ahli Quran itu gak lego. Padahal gak ada Mbak Arwani tandingan di Kudus, tapi orang gak nyaman. Nyebut Mbak Arwani tidak ditambahi Al Hafid, nyebut Mbah Mun gak tambahi Al Alim, nyebut Kiai Fakih, Kiai pokoknya gak disebut Al Alim Al Alama, nyebut Mbah Mahfud gak ditambahi, itu gak bisa. Sebab itu kata ulama-ulama usul fikih, لله رب العالمين itu للتلذذ. Bukan sifat للفارقة, karena kalau sifat للفارقة أهناك رب سواه. Di sana memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu yang. Saya ulang lagi ya. Lalu itu mulane Mbah Mahfud jadi wali ya baru kayak ngarang usul fikih. Jadi usul fikih itu ciri utama wali itu istildzad billah. Kalau nyebut Allah itu nyaman, ladzah. Seperti contoh gampang di Kudus, apa ada Arwani yang lain? Tidak ada. Tapi orang nyebut Mbak Arwani itu mesti dengan segala gelarnya, karena tidak nyaman kalau tidak menyertakan gelar. Allah itu Tuhan sendiri. Harusnya nggak perlu ada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai pembeda. Memangnya ada Allah yang lain? Tapi kena seneng Allah tenan, gak nyaman muni Allah. Allah siapa? Ya Allah, Allah kan gak nyaman. Tapi kalau kamu nyifati Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malikil Kudus, nyaman. Jadi jenis sifat للتلذذ, nyebutnya itu karena nyaman. Bukan karena lil fariqah, sebagai pembeda. Nah, kula suwun kanca-kanca sing khatam, kanca-kanca sing jangan berhenti belajar, selain deres niku nggih belajar. Sebab kita ini untuk menggapai status robbaniyin niku bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum napa tadrusun. Jadi orang bergelar robbani itu syaratnya harus ngajar. Setelah ngajar, dia harus sering deres. Deres itu nggak pernah berhenti. Kalau mau matur ke semua, kathah tiyang kula nu sering diceritani keluargane Mbak Arwani, Bapak Mbak Sakroni, cerita di sini juga tentang Mbah Harir, Mbah Muhammad. Niku dadani wau didhawaken, nek wis apal iku dadanine luwih angel. Ana sing dadani 10 tahun, 3 tahun. Ana sing seumur hidup didadani wis tetep merucut wae. Sampai ana sing putus asa. Sanuqri'uka fala tansa iku ana istisna illa masyaallah. Aku mlebu sing istisna iku mah, illa masyaallah gitu. Jadi nak sing lali anggap ae mempertahankan istisna, napa? Mergo kowe iku tak wacakno aja lali kecuali. Nah, tapi cara kaidah istisna la yajuzu istighraqul mustatsna al mustatsna minhu. Sampeyan ra oleh muni li asrotun illa asrotan. Aku duwe 10 kecuali 10, ora oleh. Istisna itu pantese ya li asrotun illa wahidah. Aku duwe 10 kecuali sitok, ijek 9. Aku duwe 10 kecuali 2, ijek 8. Aku apal 30 juz, kecuali 30 juz. Iku istisna ra bener. Ora oleh istisna niku, iku ora oleh. Istisna iku mustasna ora oleh ngentekno mustasna. Tapi ana sing takok, lah nek iku, Gus, mustasna ne luwih akeh. Aku apal 30 juz kecuali 29,5. Ora entek tapi mentek. Oleh gak istisna ngoten? Muga-muga oleh. Terus ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud niku nggih nopang Quran. Nah, gara-gara mau balik malih teng sifat, gara-gara sifat itu tidak mesti lil fariqah. Itu tidak mesti punya akibat hukum. Saya ulang lagi, tidak mesti punya akibat apa? Misalnya ngeten gitu. Perempuan yang tidak boleh kamu nikah di antaranya adalah warabaibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Perempuan yang nggak boleh dinikah itu kan ada tiga. Ada tiga sebab maksudnya. Satu karena nasab, paham ya? Dua karena rodho', tiga karena musoharoh. Ya, saya ulang lagi ya. Satu karena nasab, dua karena rodho', tiga karena musoharoh. Musoharoh bisa mantu ke mertua atau mertua ke mantu. Pertama disebut hurrimat alaikum nggih, terus ya, ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Itu semuanya muharramah bin nasab. Terus ada muharramah bir rodho', dicontohkan Allah wa ummahatukumul lati arda'anakum wa akhwatukum minar radha'ah. Terus musoharoh dicontohkan wa ummahatu nisaikum, dan ibunya istri kamu. Kan kok ya kenemenan tau, misalnya anaknya mbok rabi kok sak mboke mbok rabi. Terus termasuk gak boleh itu anaknya istri. Ya maksudnya kangkang aja bayangno, kangkang rata-rata kantuk perawan. Misalnya sing kiai-kiai kadang kantuk rondo anak telu. Lah niku disebut warabaibukumul lati, kowe ora oleh ngawin anak tiri. Tapi di sini ada kata-kata fi hujurikum, yang serumah. Lalu itu Syekh Mahfud menjelaskan, serumah ini kalau jadi catatan hukum bahaya. Bahayanya mbok mbok rabi ning Betengan, anake mbok rabi ning Kudus. Yang penting enggak se. Wah, ya aliran sesat tenan ya. Jadi kata fi hujurikum di ini harus dijelaskan bahwa sifat di sini bukan sifat lil fariqah untuk membedakan, enggak. Sifat sing lil ghalib, umumnya anak tiri ku serumah, tapi sebetulnya secara hukum serumah maupun tidak serumah harus tetap haram dinikah. Artinya kalau badhe matur, ngitmai Quran itu apal tok ya khidmah. Mulang tajwid ya khidmah. Mulang sing jelimet kaya Mbah Mahfud lewat usul fikih khidmah. Kula nggih termasuk wong sing fanatik nerusno tradisi. Kan kula sering matur teng keluarga Termas, teng keluarga mriki, teng Sarang. Kula nu riyin sorokan usul fikih. Kula riyin ngaos lami kalian Mbah Mun usul fikih. Sebagian cucu-cucune nggih ngaos malih kalian kula sorokan, mergi niku ilmu sing sudah kayak diambil orang Indonesia, baru kayak Syekh Mahfud terus gak ada karangan banyak tentang usul fikih, itu ilmu yang kayak sudah milik kita. Mereka terus do pinter-pinter usul fikih. Barokah usul fikih diketahui bahwa ayat di situ bukan sifat lil fariqah. Karena kalau itu sifat lil fariqah berarti mafhum ngeten. Anak tiri sing haram mbok kawin yang serumah. Kalau tidak serumah, wah, taqabbal wa minna minkum taqabbal, neraka men. Nah, itu juga harus ada yang menekuni. Jadi kalau sampean sampean ketemu Allah, lillahi rabbil alamin, rabbi apa? Sifat, sifat lil fariqah. Oh, neraka. Mereka memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu sifat pemisah, pembeda kayak tadi. Memangnya ada Zainab yang lain di kampung itu? Adanya satu. Cuma satu ini cantik sekali. Siapapun nyebut kalau nggak muni cantik itu nggak lego. Sama orang nyebut Mbak Arwani kok gak ditambah hafid itu udah lego. Kok sampean duwe tonggo misalnya wonge mlete nyebut nak sapa iku? Parmen mlete. Muni Parmen tok gak lego. Padahal ya wong sitok tok sak kampung. Nah, hal-hal seperti itu tuh harus dikaji. Dan itu juga di ilmu nih. Sampai di karang kitab Hasyatut Turmusi. Niku riyen kitab, niku kagungane Bafadol, Muqaddimah Bafadol. Terus disyarahi Ibnu Hajar Al-Haitami jenenge Minhajul Qawim. Minhajul Qawim niku tesih dereng lengkap, dilengkapi Mbah Mahfud jenenge Al-Manhalul Amim. Napa? Al-Manhalul Amim. Dan kula jarak kula pertontonkan teng mriki. Mriki ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Nggih, ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Kula bolak-balik matur. Saiki zaman akhir tawaduke iku kenemenen. Ana wong alim ngaku goblok, ana wong pinter ngaku goblok. Bareng do ngaji wong ra tau mondok, lagi bengok-bengok. Kok malah mergo sing goblok pede mulang, sing alim tawaduk. Jadi tawaduk yo ana batese. Mulane takoki wong, kowe alim-alim khusus. Cuma kelas B, kelas C, tapi tetap ngaku alim. Wis ta, mau nang ngadil kula. Sampai nak ape periksa nganti ngerti iku beda mergo ana tulisane. Ngerti iku dokter gigi mergo ana mriki lho, wong ngerti iki pondok mergo ana tulisane, tulisan BUK. Bustan Usyakil. Engko ora ana tulisane ya ora roh. Engko alumni ya ngono, urip ning Lampung pun itu tulisi ya omahmu. Ahli Quran medium. Khatam status menengah. Ya ngono utawa ya 30 juz lanyah 2 juz. Wis terus, utawa ya khatam 30 juz lanyah surat-surat populer, wis jujur ya. Tapi tetep wong ngerti nek kowe tau hafal Quran, mantan lah maksudnya. Tapi ra ana tulisane, terus bedino ning kebon karet, bar iku ning pasar sing ibu-ibu, bar iku ngompre gosip. Sing roh nek kowe hafidhah iku sapa? Tapi bukan karena sombong. Kita memaklumatkan karena supaya bisa diambil manfaat. Sebab itu teng Syajaratul Ma'arif, kitab sing sering kula pakai. Niku wonten bab babu dzikrir rajuli manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya Di situ disebut ketika Nabi Sulaiman ngendikan apa? Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Kowe roh aku iku sapa? Orang yang menguasai semua bahasa hewan. Wa utina min kulli syai. Aku wong sugih apa ae duwe. Lha cara Jawa mlete wa utina min kulli syai. Nabi Yusuf, Pak, terkenal tawaduk. Tapi ketika ada kompetisi jadi menteri ya ij'alni ala khazainil ard inni hafizun, aku wae menteri bagian urusan ketahanan pangan. Aku iku wonge hafid yo bisa dipercaya, yo pinter. Mergo nek sampean ra ngaku pinter terus ana wong goblok ngaku pinter, wong do ngaji ning kene kowe melok dosa. Tapi ada Jawa itu mboten memungkinkan itu. Ya saiki tengah-tengah ya, ora usah sombong tapi wong ngerti nek aku iku pinter. Apa lewat maklar apa piye, pokoke diatur-atur supaya wong ku ngerti. Karena niki pun lampu merah cara kalau di Indonesia itu pun lampu merah. Tawaduke wong sing iso ngaji wis berlebihan nganti la yuntafa'u bihi, nganti orang tuh nggak ngerti kalau dia orang pinter, akhirnya nggak bisa dimanfaatkan. Riyen nabi-nabi boten. Pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi nabi. Niku rawuh teng sofa memaklumatkan bahwa dirinya itu nabi. Imam Bukhari pertama jadi Al-Muhaddis Al-Kabir ngumumno. Kalau beliau itu Al-Muhaddis Al-Kabir sampai dites. Lah sing bahaya terus ana sing ngetes, iya apa mari perkara. Lah sedurunge ana sing ngetes, tulis saya jujur. Hafid dalam kurung pernah. Lah dadi kok wong sampe ngetes iku kan. Tapi kan tetep wong wong kawasan pengen ngaji ngerti lah. Lah nek ora ana blas ribet. Mulane wonten tobat niku syaratnya iku ya menjelaskan illalladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Jadi gampangane, nyuwun sewu, kula misalnya keceluk iso maca Taqrib, kok istighfar iku gak ngarah ditampa Pangeran. Istighfare wong alim ya mulangi. Sekula entekno istighfar ku, agar gak mulang ya tetep kena dosa kitmanul ilm. Tobatku ya illalladzina tabu wa aslahu. Jadi kados Gus Muhammad ini kok gak mulang, ya ora iso tobat, tobatnya ya mulang iku. Mergo di antara syarat tobat wa bayanu, harus mau memberi penjelasan. Jadi pokoknya wong alim nomor 1 ku izharul ilm. Nah, ora jenenge kitman. Man katama ilman uljima bilijamim minan nar. Sing menyembunyikan ilmu nanti masuk neraka lah. Kemana terjemahan bebas iku. Mulane kula suwun khotimin khotimat nggih wangsul. Tunjukkan kalau kamu itu bawa ilmu dari sini. Tentang izhar, tentang ikhfa, tentang perilaku ahli Quran pun. Tapi ampun niat sombong, tapi niat supaya mudah diambil manfaat. Mulane dawuh Abul Hasan Asy-Syadzili ketika ditanya, bagaimana dengan toat saya yang seharusnya sebagai amalan sirri saya, amalan rahasia saya. Jawab Abul Hasan Asy-Syadzili, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Maklumatkan toat kamu karena sekarang maksiat sudah dimaklumatkan. Kados ngeten iki, khataman terbuka ngeten. Misalnya kabeh wong sirri, khataman ra kodo khatam. Pengajian ra wani ketok. Sing ketok nggon maksiat. Sawangane donya bek maksiat. Mergo sing maksiat wani muncul, sing taat ora wani muncul. Dados niku perhitungane sinten, Syekh Abdul Hasan napa? Asy-Syadzili. Dadi a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Dadi dulu nggak ada semaan di speaker, nggak ada dulu semaan jahron. Tapi gara-gara maksiat yo jahron, sindenan jahron, taate ra wani jahron. Akhirnya kalau Indonesia bek sinden. Tapi nak sindene yo jahron, sing khataman yo jahron. Sawangane Indonesia iku Islami. Lah, tapi sing ribet itu sing ralanya keliru-keliru jahron, iku mari perkara. Tapi apapun iku kula suwun lah. Kok kanca Quran iku seneng ilmu. Sing terakhir kula pesen teng Gus Muham, teng awak kula piyambak, teng sedanten. Kowe nak ra iso maknani Quran kaya ahli tafsir, maknani pokok. Makna pokok niki akan menyelamatkan Anda. Misalnya ngeten, saya pernah ditanya sama keluarga yang kuliah di Amerika, di Eropa. Keluarganya itu semuanya kuliah di Amerika, di Eropa. Padahal ini orang soleh, orang alim. Terus orang itu tanya, "Gus, padanan seperti ini apa?" Ya kula maca ayat niku. Wamra'ata Fir'aun. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'atan. Tak terusnya terus wa daraballahu, sak terusnya terus ma'atan wamra'ata Fir'aun. Ada komunitas kafir, yaitu keluarga Fir'aun. Tapi nyatanya ada cerita Asiyah imra'atu Fir'aun yang teguh iman. Berarti Quran juga menceritakan ada orang mempertahankan iman padahal di komunitas kafir. Sebaliknya juga ada orang yang kafir padahal di komunitas orang soleh, yaitu wamro'ata Nuh. Kan wonten kalih niku. Napa kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini fakhanatahuma. Nggih niku imro'atan Nuh mbek imro'atan apa? Lut. Terus dengan melihat gini sampai nanti cari padanan tuh gampang. Roh keluarga sing kerja ning Korea ya tenang, muga-muga kaya Asiyah. Tapi kita di keluarga soleh ya ora sombong, jangan-jangan kita koyok Kanan, koyok Imro'atun apa? Nuh. Jadi urip itu Quran itu sudah mewakili semua sisi sosial. Mulane kula bolak-balik cerita nak ngaji. Wonten ustad menawi debutan. Niku sowan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid itu Bani Abbas. Niku pintere ra karuan, tapi rojo. Si ustad niki mentang-mentang qulil haqqa walau kana murron matur, "Ya Amirul Mukminin, inni nasihun lak fa musyaddidun alaika." Saya akan nasihati Anda tapi agak keras karena ini demi kebenaran. Jawab Harun Ar-Rasyid, "Uskut ya, uskut ya jahil, kamu diam. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqulu wa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha." Kowe ora usah ape kasar mbek aku. Kowe iku sapa? Allah tau ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Maksudnya Nabi sinten, Musa. Diutus ning wong sing luwih elek timbang aku, yaiku Fir'aun. Iku wae ana aturane, iku faqula lahu qaulal layyinan. Nak ngomong, nak dakwah sing apik, sing halus. Akhirnya ustadze, "Jebule pinter jenengan," ya langsung pamit. Niku ora diterusno sejarah disangoni ta ora roh, pokoke walhasil niku ora roh. Tapi maksud kula, kanca-kanca sing hafid dibantu lah bahwa semua yang ada di Quran itu ilmu, napa? Ilmu. Jadi sampean tidak hanya tahu cerita Nabi Musa diutus Allah kon ngandani Fir'aun nganggo tutur kata sing alus. Ndak hanya begitu. Innaka idza kunta kadzalik kunta hakiyan la qari'an. Ini dawuh Imam Ghazali. Kamu tukang cerita tapi tidak pembaca Quran. Jadi kalau kamu hanya ngerti ceritanya Nabi Musa diutus alus sampai Fir'aun itu kunta hakiyan, kamu hanya tukang cerita, tapi harusnya kunta qari'an wa mu'tabiran. Harusnya orang baca Quran itu pembaca dan ngambil pelajaran. Jadi itu syarat saya wong ngapal Quran, syarat saya muhibbul Quran, syarat saya usyaqul Quran, bronto niku ngoten. Makanya Mu'in itu nak ngarang kitab itu sederhana. Tapi mengena. Santri kula niku nak ape salat ana komat iku mesti mlayu. Tak celuk ki ana mlayune. Mergo ben ketok usyaq, ketok bronto. Mosok diceluk Pangeran, "Eh, rene," terus mlaku sewantai. Kudu fafirru ilallah, ana mlayune. Firar iku mlayu, mboten mlaku. Wasari'u ila maghfiratin, musaroah iku gegancangan, mboten sak kobere. Nah, sehingga Mu'in kalau ngarang kitab ngeten. Wa yusannu sholat bina wa yusannu nasyat li sholatin. Disunatno an-nasyat ku melayu rodok gumregah. Nak pas sampai sholat. Terus dalile fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi, karena Allah mengkritik orang munafik yaiku wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yang munafik tangi turu, moro masjid, moro langgar sampai males-malesan angop. Itu perilaku wong munafik. Mulane nek kangkang ana adzan, ana qomat kudu ana mlayune, mbah pira kadare kudu ana mlayune. Piye-piye ayate fafirru. Usyaq ya ngoten, bronto niku bronto ya ana kangene. Wah, angger gak ndresuwi ku awak lara kabeh. Aja nak ndresuwi awak lara kabeh iku ora pati bener. Dadi angger gak deres iku meriang, macem ditiliki Gus Muhammad. Kenapa lara? Suwi mboten deres, mulane kula nu sakit, wah niku top tenan. Aja bareng deres suwi malah wah sakit, wis gak bakat soleh. Gak bakat soleh. Di kula suwun pokoke Quran niku diwaos, nggih diwaos makhraje, nggih diwaos maknane. Nggih wau. Jika tidak bisa sampai kados para mufassir, kados Syekh Mahfud, paling tidak ngerti makna dasar. Nah, kemudian makna dasar ini menjadi markazul i'tibar, menjadi sentral apa? I'tibar. Kados wau lho. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairum minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqul wa faqula lahu qaulal layyinan. Meneh trimo kowe ngandani aku padha islami. Wong Nabi Musa sing karuan khairun minka ngandani wong sing syarrun minni, nggih niku sinten? Fir'aun. Iku wae ana etikane faqula lahu qaulal layyinan. Harus ngendikan sing halus. Lah, ngendikan sing halus piye? Nggih lucu, Nabi Musa matur ning Fir'aun ya lucu. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Jadi contoh kaul sing halus nggih diceritakno teng juz 30 niku. Jadi Nabi Musa rawuh teng Firaun, "Napa-napa kowe kok rene?" Hal laka ila an tazakka. Apa Anda minat supaya jadi orang baik? Tak fasilitasi, kula warai nek jenengan kepengin dadi wong apik. Wa ahdiyaka ila rabbika, mboten kok teko terus, "Ayo iman, ora iman tak jak perang tanding, aku wis tongkat sakti." Ora ono niku, mboten enten. Dadi eling-eling niki napa? Kitab-kitab niki yen kula suwun sebagai tabarruk, sebagai syiar. Mergi Quran niku wal kitabil mubin, diantaranya bentuk tulisan. Tapi Quran juga fi suduril ladzina utul ilm. Mulane Quran yo diapalno. Mergo la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tapi Quran juga wal kitabil mubin, ditulis. Mergi dokumentasi. Terus niki tabarruk, pancen niki mboten suasana ngaji usul fikih, tapi kalau sengaja supaya Quran itu kamu maknai pakai usul fikih. Kalau ndak, nanti kasusnya kayak tadi, wa rabaibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Niku kata itu bukan kata sifat lil fariqah, tapi sifat lil aghlabiyah. Umumnya anak tiri itu Rumah. Tapi itu bukan catatan hukum. Nggih, saya ulang lagi, itu bukan catatan hukum. Sing catatan hukum nggih niku wau. Sing من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. Lah niku catatan hukum. Terusane kan فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح. Terus kula ngapunten ingkang kathah mboten saged hormat, wis niki sak saged-saged kula hormat Mbah Mahfud, hormat Mbah Muhammad, Mbah Harir, hormat Gus Muhammad sedanten keluarga. Iki kula nu terkenal kiai sing diundang angel, agak pernah sepuh. Gus Muhammad sampai kula menawa umure tuwa kula, dadi nggawa mbah-mbahe lagi mandi. Terus mboten napa-napa lah, sing penting iso menang. Mergo nek mboten ngoten nggih mboten menang, pancen kudu beto mbah-mbahe. Kapan-kapan kalau nak ngaturi piyambake nggih beto buyut-buyut kula. Dadi kok terakhir ketemu dengan Nabi Adam alaihis salam. Terus niku ya niki guyon tapi ilmiah nggih. Dados kula suwun sedanten niku eling-eling mbah-mbahe. Mergo niku سنة الأنبياء واتبعت ملة napa? آبائي. Dados nyebut nyebut mbah-mbah niku mboten niat sombong. Niat bahwa kita begini barokah bapak, barokah mbah, barokah ibu, buyut. Meskipun mbah-mbah sing gadah abah awam, gadah tiyang semua awam, ya tetep barokah. Piye barokah bapak kowe wujud, barokah wujud kowe sujud, kowe ngaji. Mulane أن اشكر لي ولوالديك. Piye wong tuane sampean tuh ikut mengantar Anda wujud. Setelah wujud Anda bisa sholat, bisa sujud, bisa ngaji. Tetap orang tua ini أصل في وجودك. Mulane tetep أن اشكر لي ولوالديك. Nggih, ngapunten kang kathah.